Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi aydillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dumateng Bapak pimpinan cabang Muhammadiyah Peleman ingkang kula hormati, dumateng pimpinan Aisyah cabang Peleman ingkang kula hormati, dumateng para sesepuh, tokoh masyarakat, perangkat, ugi tamu undangan ingkang kula hormati, saha para hadirin hadirat ingkang tansah pinaringan rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Semindah semoga kita tansah ngaturaken raos syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun paring dumateng kita sami kanikmatan ingkang malimpah-limpah. Keranten kanikmatan kalawau kita sami saged menghadiri majelis taklim, majelis ilmi kanthi kawontenan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Boten supen sholawat salam mugia kunjuk dumateng junjungan kita, uswah kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in, para tabi'in, ugi dumateng sinten kemawon ingkang tansah ndederek piwucalipun ngantos dugi yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita kalebet umatipun ingkang berhak nampi syafaat wonten yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau nate dawuh, panjenenganipun Rasulullah nate dawuh mika kasebat wonten kitab Targhib wa Tarhib karya saking Al-Hafidz Al-Munziri ingkang dipun riwayataken dening At-Tabrani. Rasulullah nika nate dawuh dumateng para sahabat, "Hei sahabatku, idza marartum biriyadil jannah farta'u
He sahabatku kabeh, yen sira kabeh nglewati Riyadhatul Jannah, taman-taman surga, mbok sira kabeh mampir, sampean mampir kabeh ana Riyadul Jannah. Faqala, lajeng para sahabat menika nyuwun pirsa, ya Rasulullah, ma Riyadul Jannah, napa ingkang panjenengan maksud Riyadul Jannah menika napa? Ternyata ingkang dipun maksud Riyadul Jannah menika, taman surga menika, nggih menika majalisul ilmi, dados majelis taklim, pengajian kados sakniki menika, nggih menika termasuk Riyadul Jannah, taman surga wonten donya. Mila Syekh Islam Ibnu Taimiyah nate matur, sapa wonge kang gak nate ndugeni pengajian, majelis ilmu, majelis taklim, ing majelis kuwi dibahas Al-Qur'an, sunnah lan babakan agama, mongko kemungkinan besar tiyang kala wau mangke boten wonten teng Riyadhatul Jannah fil akhirah, ora bakal enek di akhirat. Naudzubillah ya min dzalik. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sak menika wonten Riyadhatul Jannah wonten donya, mangke dipun kumpulaken dening Allah wonten Riyadul Jannah, taman surgane Allah wonten akhirat. Nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu saudara sedaya ingkang tansah pinaringan rahmat dening Allah, lajeng ingkang angka kalih tiyang ingkang menuntut ilmu menika cara tercepat, cara termudah nggih menika mlebet teng surga. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis Muslim menika dawuh, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sapa wonge kang nempuh perjalanan kanthi tujuane golek ngilmu lillah, golek ridhoning Allah, mongko Allah bakal gampangne mlebu surga. Pak, Bu, kinten-kinten jenengan kersa napa mboten bilih panjenengan menika dipun lebetaken kalih Allah, dipun janjiaken kalih Allah surga? Remen sanget nggih. Dados panjenengan melampah nitih kendaraan mulai saking dalem ngantos dugi wonten panggenan menika padha karo napa Bu? Panjenengan meniti jalan menuju surga. Ingkang dasar malih Rasulullah menika nate dawuh, iki wonten kitab Targhib wa Tarhib ya, yang ditulis oleh Al-Hafidz Al-Mundhiri dari suatu hadis yang diriwayatkan At-Tabrani. Rasulullah menika nate dawuh, man ghada ilal masjid la yuridu ayyata'alama khairan au yu'allimahu kana lahu ajru hajitaman hajatihi. Sapa wonge kang isu-isu, nah artosipun isu-isu nggih awan masuk, nggih sonten masuk tindak dhumateng masjid. Tujuannya napa? Tujuannya nggih menika nuntut ilmu utawa ngajarne ilmu, nggih kesayan, mongko Allah bakal ganjar. Ganjarane napa? Ganjarane nggih menika padha karo wong kang nunekake haji. Dawuh Nabi nggih menika haji tamin, haji ingkang sempurna.
Jadi begitu luar biasanya ketika seseorang itu mau ngaji, ngumpul kados menika wonten panggenan majelis menika dijamin, wis dijamin surga, ganjarane padha karo oleh pahala haji. Menawi sak menika kan antri Pak Bu nggih. Saniki pinten tahun Pak Bu? 30 tahun, 40 tahun, luar biasa. Tapi lek panjenengan kersa, nggih, kersa. Kelarasan pas ekonomi ini, aku gak kuat lek haji, saiki anggarane begitu tinggi. Nah, salah satu yang Allah Subhanahu wa taala berikan melalui sabda Rasulullah, nggih menika panjenengan sregepa ngaji kados sak menika. Lajeng wonten malih Rasulullah nggih nate dawuh, sapa wonge kang lakoni salat subuh kanthi jamaah ditutupne zikir, ya, ditutupne zikir ngantos terbit matahari. Lajeng ngerantos sekitar 15 menit, lajeng melaksanakan sholat isyraq 2 rakaat. Pahalane napa Pak Bu? Pahalane padha karo orang yang berhaji dan berumroh secara sempurna. Rasulullah mengulangi sampai 3 kali. Tamah, tamah, tamah. Sempurna. Nah nika Bapak Ibu, mugi-mugi niki wau saged paring motivasi ben awake dhewe kuwi sregep seneng ngaji, nggih. Salajengipun Bapak Ibu, sak menika kita menika wonten wulan apa Pak Bu? Wonten wulan Saban. Bapak Ibu, cobi kula badhe ngetes panjenengan nika apa napa mboten. Nggih menika wulan-wulan Komariah wonten kalender Hijriyah. Mengke ingkang saged, mengke kula niki paring hadiah tuntunan Ramadan ingkang dikeluarkan kalih Majelis Tarjih Tasdid Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Kula nyapaken kalih mangke sinten ingkang siap untuk menghafal apal nggih menika wulan-wulan Komariah kanthi runtut, monggo mungkin saged mendhet nika. Siap Bu, Pak? Kula tunjuk nggih. Angkat tangan ingkang siap untuk menghafal. Oh, Ibu nika nggih, monggo Bu. Monggo wonten napa mboten untuk mic? Tapi Mas panitia, kalau ada mic biar kita bisa mendengarkan, bisa menyimak Mas. Enggak, nggih. Terus bulan-bulan Komariah wonten kalender Hijriyah menika urut saking Muharram ngantos nggih Dzulhijjah. Nggih, monggo. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Pundi niki? Saya Pak. Loh. Oh, niki ingkang anu ingkang ngacung kula tunjuk niki. Lah, ibu. Ah, nggih. Nggih niku. Nggih. Nggih, monggo. Muharram, Safar, Rabiul Ula, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Tsani, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih, 100. Monggo Ibu saged iki wonten hadiah menika tuntunan Ramadan. Mugi-mugi niki mengke wonten manfaatipun. Moga dipun foto mboten napa-napa. Nah, untuk saksi. Nggih. Moga Pak Ahmad dipun foto. Kanggo. Nggih.
matur monggo Bu. Mangke tasih wonten setunggal malih Bu. Wonten setunggal malih kuis mila mangke cobi dipun simak menapa ingkang badhe kula sampaikan wonten kajian menika. Bapak Ibu saha sedherek-sedherek ingkang pinaringan rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Nabi, wulan Sa'ban menika wulan ghaflah yaghfilun nas. Akeh-akeh menungso kuwi dilalekne beramal. Dados menungso kathah ingkang lali beramal wonten wulan Sa'ban. Jalaranipun menapa? Jalaran wulan Sa'ban menika ing antarane wulan Rajab kalih napa Bu? Kalih Ramadan. Menawi wulan Rajab menika kathah keutamaan. Nggih kathah hadis palsu nggih ingkang beredar mila kedah atos. Wulan ingkang Rajab menika termasuk nggih menika Asyhurul Hurum. Wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pun langsung mawon niki. Pertanyaan. Allah Subhanahu wa taala menika menciptakan bulan itu ada 12. Dan Allah sebutkan di dalam surat Taubah ayat 36. 4 bulan itu yang masuk Asyhurul Hurum yang Allah sebutkan itu bulan apa saja. Monggo kuis, yuk. Oh, nggih monggo Ibu malih nggih. Pun mboten napa-napa, monggo. Pun ngawasi kali santai nggih. Monggo Bu, 4 bulan masuk Asyhurul Hurum. Muharram, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nggih 100. Monggo berhak menika angsal hadiah buku ingkang insyaallah menika menawi jenengan waos sangat bermanfaat ya. Ingkang dipun terbitaken kali seorang Muhammadiyah ingkang nyetak niki terus niki termasuk kajianipun saking majelis takjid dan masjid pimpinan pusat Muhammadiyah. Hadis-hadis yang ada di dalamnya berisi Quran dan hadis yang sahih. Enggak. 1, 2, 3. Kaping 3 Pak tadi Mbak Ibu loh. Oh. Bapak Ibu, saudara-saudara ingkang kawula hormati, dados wonten sekawan saking 12 wulan ingkang Allah ciptakaken menika wonten sekawan ingkang Allah sebut Asyhurul Hurum. Wulan-wulan kang haram. Maksude kados pundi? Wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wulan Muharram, wulan Rajab, Dzulqa'dah lan Dzulhijjah. Wonten kitab Lataiful Ma'arif, Ibnu Rajab niku menjelaskan saking riwayat Ibnu Abbas. Sapa wonge kang beramal ana ing wulan haram maka pahalane bakal dilipat gandane kalian Allah Subhanahu wa taala. Lamun sapa wonge kang ana wulan Asyhurul Hurum kuwi berbuat maksiat, berbuat dosa, dosanya akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, nika wulan-wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lah nika, lah saban ing antaranipun Rajab kalian Ramadan. Sehingga kadangkala niku dipun lirwakake menungso menika sami nglirwakaken amal
soleh, untuk beramal soleh. Lajeng kita masuk ke Sa'ban. Masuk ke Sa'ban. Rasulullah dawuh menika wulan Sa'ban yakfilun nas akeh menungso kang padha dilalekne. Lajeng para sahabat menika nate nyuwun pirsa, "Ya Rasulullah, panjenengan menika kula pirsa mboten nate poso yang hampir sempurna di puasa sunnah, kecuali saya melihat itu adalah ketika melaksanakan puasa Sa'ban." Lajeng Rasulullah dawuh, "Dzalika syahrun yukfilun nas." Itulah bulan yang manusia lalai. Pada saat bulan Sa'ban ini, amalan-amalan manusia diangkat oleh Allah, dilaporkan oleh Allah. Ya, dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, saya ingin ketika apa yang saya amalkan, saya dalam kondisi berpuasa. Sehingga Rasulullah nika wonten bulan Sa'ban ngatah-ngatahaken poso. Panjenengan saged misalkan memanfaatkan kanthi poso Senin Kemis, saged nggih menika poso Yaumil Bid. Umpami kiyat monggo menawi poso Daud. Nah niku poso ingkang paling jos. Nah wonten hadis menika poso sing paling tinggi ya, termasuk nilainya niku nggih menika poso Nabi Daud. Sehari puasa, sehari berbuka. Bapak Ibu, saudara sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sakderengipun kula masuk ke puasa niki, kula emutaken teng bulan Sa'ban kita nggih kedah waspada. Di samping kita melakukan amalan-amalan sunnah yang diteladankan oleh Rasulullah SAW, kita pun juga harus hati-hati, karena banyak beredar di dalam broskat, ternyata hadis-hadisnya itu dipalsukan kemudian di-share di WhatsApp, di Twitter, di Instagram, kemudian di Facebook. Hadis napa? Ing antaranipun biasane jenengan nggih pirsa. Kula nggih nampi. Ing antaranipun sapa wonge kang wewehi weruh datangnya wulan Sa'ban mongko bakal dibebasne saka api neraka. Jadi kok puenak men, cuma memberitahu datangnya bulan Sa'ban, tiba-tiba napa? Tiba-tiba ia dijauhkan dari neraka. Nah ini ternyata di dalam kitab Al-Mawdu'at ternyata hadisnya palsu. Wonten malih Bapak Ibu sing hadis palsu yang beredar, maksud kula napa? Kita kedah atos-atos nggih, sampun jenengan nampi SMS saking rencang jenengan terus jenengan share. Padahal hadis ini hadis palsu. Niki berbahaya. Berbahaya sami kalih kita menika menuduh Rasulullah niku berdusta. Nah, wonten hadis palsu niki wonten, "Ya Ali, man shalla lailatan nisfi min Sya'ban ya mi'ata rak'atin bi alfi kul wallahu ahad qadallahu kulla hajatin talabaha tilkal lailah." He Ali, sapa wonge kang gelem nglaksanakne ana ing malam pertengahan Sa'ban atau nisfu Sa'ban 100 rakaat. Dados mendirikan salat malam ya 100 rakaat, wonten tiap-tiap rakaat menika maos surat Al-Ikhlas. Maka pahalane napa? Pahalane Allah bakal nunekake, ngijabahi kabeh hajate ingkang dipun suwun wonten dalu menika. Dados niki ternyata hadis nggih hadis palsu. Nah, risikonya apa?
ketika kita meyakini itu, lajeng kita share dumateng tiyang ingkang boten ngertos, akhirnya diamalni, kuwatir kula mengke masuk dosa jariyah. Lek amal jariyah itu seneng. Tapi lek dosa jariyah ini lho Bu, Pak. Jadi ketika orang lain berkeyakinan mengamalkan itu, padahal itu bukan dari Nabi, kok dikatakan itu Nabi, maka kita akan dapat dosa. Rasulullah dawuh, "Man kadzaba alayya muta'ammidan fayatabawwa maq'aduhu minan nar." Sapa wonge kang berdusta atas namaku, mongko siap-siapa lenggah wonten nggih menika wonten neraka. Lah nika mila hal menika kedah kita tebi. Bapak Ibu, saudara saya ingkang kula hormati, salajengipun sakniki kados pundi kita menika menyambut Ramadan. Napa kita menyambut Ramadan menika nggih? Ya wis biasa-biasa saja. Ataukah kita menyambut Ramadan itu dengan persiapan bekal? Ini penting sekali. Kenapa? Karena ternyata para salafus soleh mempersiapkan diri ketika masuk Ramadan menika 6 bulan sebelumnya sudah dipersiapkan oleh mereka. Para salafus soleh, para sahabat Nabi mempersiapkan. Dados menawi 6 bulan kita hitung mundur menika, berarti wulan apa Pak? Wulan Sa'ban, lajeng wulan Rajab, Dzulqa'dah, napa? Rabiul Akhir, Rabiul nggih, Jumadil Akhir, Jumadil Ula, Rabiul Akhir, kemudian Rabiul Awal. Paling boten di Rabiul Awal napa di bulan Safar. Ini kok kedah pun siap merencanakan akan kehadiran tamu yang istimewa. Tamu yang istimewa nggih kedah kita sambut. Kita persiapkan bekal. Apa yang harus kita persiapkan terkait dengan hukum-hukum yang ada seputar Ramadan, keutamaan bulan Ramadan, keutamaan puasa Ramadan, kemudian amalan-amalan yang menjadikan puasa kita tertolak. Kadang-kala wonten Bapak Ibu, wis aku poso ya sak-sake, kancane poso ya poso. Niatipun mboten ikhlas karena Allah, krana sungkan wong kancane poso kok gak poso. Nah, lajeng kadangkala amalan-amalan lintu ingkang saged ngrusak poso nika nggih kathah. Termasuk qaulu zur, omong-omongan sing gak berguna, kemudian ghibah, ngerasani, biasanipun lho nggih Bu. Kadangkala pas blonjo nyang pasar, kadangkala pas menika teng toko, nggih pas blonjo nika teng etek. Kadangkala, tapi lah insyaallah teng mriki mboten wonten. Sing wonten wilayah nika, wilayah daerah Wonosari. Menawi wonten etek, ibu-ibu menika pas blonjo wis lek wis kadung ngomongne barang sing jane kuwi elek pun diceritakne. Ya. Nah, kadangkala menika terjadi. Monggo sami-sami kita jagi ben poso awake dhewe mangke sukses. Makanya Rasulullah nate dawuh, ruba shaimin laisa lahu siyamuhu ilal ju' wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa yang tidak ada nilainya kecuali hanya lapar dan dahaga. Jadi umpama tebu niku, rosan niku boleh. Menawi boleh menika panjenengan nggih badhe memanfaatkan, paling sing termanfaatkan nggih sekedhik mboten sempurna, mboten utuh. Semanten ugi menawi posone dirusak kalih amal-amal ingkang awon kala wau awake dhewe itu rugi. Sehingga untuk menjadi tujuan utama dari puasa itu adalah la'alakum tatakun menika mboten saged dipun wujudaken. Mila kedah kita zikir.
Bapak Ibu saudara saya ingkang kawula hormati, lajeng kados pundi tuntunanipun? Nggih. Tuntunanipun ibadah wonten wulan Ramadan iki sampun wonten panduanipun saking Majelis Tarjih Tasdid Pimpinan Pusat Muhammadiyah ingkang kados buku ingkang sampun dipun tampi kala wau. Sampun tuntunane lengkap niku berdasarkan ijtihad nggih, diambilkan dari Al-Qur'an dan hadis-hadis yang sahih. Jadi kalau di Muhammadiyah itu betul-betul diuji, tidak bisa serta-merta hadis itu diterima. Contoh, Bu nggih. Contoh. Muhammadiyah niku menapa to? Kok wonten putusan tarjih menika boten menyunahkan salat taubat kalih salat tasbih. Ternyata dalam kajian para ulama-ulama dahulu, ternyata hadisnya itu bermasalah. Hadisnya itu adalah dhaif. Sehingga Ibnu Qayyim Al-Jauziyah di dalam kitab Zadul Ma'ad mendhaifkan hadis ini. Akhirnya wonten kitab Zadul Ma'ad untuk salat tasbih, salat taubah itu tidak diamalkan. Kemudian Al-Syaukani, ulama besar yang menulis kitab Naunul Autor, sami karena tahu persis hadisnya ini adalah lemah juga tidak diamalkan. Lajeng As-Sun'ani wonten kitab Subulus Salam sami ugi mangertos dalam hasil kajiannya ternyata hadisnya ini lemah, akhirnya tidak diamalkan. Jadi tempo dulu ulama dulu sudah mengkaji, akhirnya di putusan tarjih sudah digodok, sudah dikaji, ternyata hadisnya lemah. Dan di tarjih itu khawatir kalau ini diamalkan kita terjebak pada amalan yang tidak ada contoh dari Nabi. Ini akan menjadikan suatu hal yang terlarang. Sampai berhati-hatinya majelis tarjih itu memutuskan suatu perkara. Nah ini Bapak Ibu sekalian, mila insyaallah wonten tuntunan Ramadan niku insyaallah pun cekap. Mila kula saranaken untuk PJM Peleman, PJN Peleman paling boten menika kedah gadah himpunan putusan tarjih jilid 1, jilid 3 sampun kagungan nggih? Dereng, monggo dipun usahaken Pak Ahmad. Nggih menika lajeng wonten fatwa tarjih. Fatwa tarjih menika wonten 8 jilid kitab menika. Nika pun siap segala permasalahan yang ada tinggal kita buka wis kayak kiai wis pinter. Teng riku jelas sekali dasar-dasar hukumnya. Lajeng kita nggak perlu kolaan kalih sebelah, kita sudah jelas. Ini, monggo mangke saged dipun wujudaken HPT, terutama di jilid 3 ini kedah kagungan untuk PJM dan PCA. Syukur-syukur lek ranting nggih kagungan. Nah, niku tandingane mangke untuk cabang memikirkan. Paling boten wonten setunggal insyaallah mengke damel ngaos ben awake dhewe ngerti babagan agama. Nggih. Bapak Ibu saudara sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun dasaripun napa kita menika nglampahi poso Ramadan menika. Nika sampun jelas kalau wau kalih kalih anak-anak niki ingkang maos Al-Qur'an menika sampun dipun waos ing antawisipun nggih menika surat Al-Baqarah ayat pinten Bu? 183 niku nggih, nika berkaitan kalih kewajiban poso. Nah, Allah dawuh, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei wong-wong kang padha iman,
Dados kitabipun menika ditujukan dumateng tiyang ingkang iman. Tiyang ingkang boten iman boten dipun seru. Mila lek tiyang nika boten iman, wayahe poso ya saenake dhewe mangan dik kadangkala ya di dalan kadangkala ya maem ya teng warung-warung apa meneh warunge terbuka. Nah nika tiyang ingkang boten beriman. Menika boten kenging seruan, sing dipun seru nggih napa tiyang-tiyang ingkang beriman. Dawuhipun Allah, wis diwajibke poso Ramadan kuwi kaya wis diwajibke wong-wong dhisik sadurunge sira kabeh. Sinten tiyang ingkang rumiyin menika nggih menika ahlul kitab, tiyang Yahudi dan Nasrani. Rumiyin menika wonten kewajiban Bapak Ibu, umat-umat terdahulu itu ada kewajiban untuk melakukan puasa Yaumul Asyura dan Yaumul Bid. Napa Pak Bu Yaumul Asyura? Nggih menika poso wonten tanggal sedasa napa Pak Bu? Sedasa Muharram. Kadangkala awake dhewe itu ngertine orang Muharram tapi Suro. Nggih, ulan Suro. Menika dipun sunaken. Umat terdahulu itu diwajibkan untuk berpuasa Yaumul Asyura. Semanten ugi inggih dipun wajibaken nglampahi poso Yaumil Bid. Yaumil Bid niku poso mutih. Wekdalipun kapan? Nggih menika tanggal 13, sekawan welas, gangsal welas wonten tiap-tiap ulan. Ulan, ya. Tiap tanggal 13, 14, 15 kita disunahkan untuk berpuasa itu. Tapi umat terdahulu diwajibkan. Lajeng sak sampunipun Allah menurunkan Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 183 menika sakniki tumrap kaum muslim puasa Yaumul Bid dan puasa Asyura itu hukumnya sunnah. Sak sampunipun turun ayat Al-Baqarah ayat 183. Nah, di awal-awal Islam Rasulullah ketika di Mekah nggih sami nglampahi nggih menika poso napa Asyura menika dan memerintahkan kepada para sahabat untuk berpuasa juga. Lajeng sak sampunipun hijrah ke Madinah wonten sahabat, "Ya Rasulullah, bukankah hari itu kan diagung-agungkan oleh orang Yahudi dan orang-orang Nasrani?" Lajeng Rasulullah SAW matur, "Kalau memang begitu, andaikan aku masih diberi umur panjang untuk tahun yang akan datang, saya akan melakukan puasa Yaumul Tasik pada tanggal 9-nya. Tanggal 10 diikuti tanggal 9. Yang itu sekarang itu yang menjadi sunnah. Jadi tanggal 9, kenapa tanggal 9? Dalam rangka untuk menyelisih orang Yahudi dan orang Nasoro. Jadi tidak hanya tanggal 10 Muharram, tapi tanggal pinten Bu? Pak? Tanggal 9. Nggih, 9 10 di bulan Muharram menika monggo kita sareng poso. Ganjaranipun menika dihapus dosa setahun yang telah berlalu. Luar biasa sekali ini. Sampun. Lajeng Bapak Ibu, saudara sedaya ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sinten ingkang boten pareng poso? Nggih. Wonten tarjih menika dipun jelasaken nggih menika tiyang ingkang haid. Nggih ibu-ibu ingkang lagi haid nifas menika dipun larang berpuasa. Lajeng napa kedah kodok napa kados pundi? Fidyah. Nah, tiyang ingkang mengalami haid nggih menika untuk salat menika boten pareng kita melampaui salat haram hukumnya.
Ananging wonten siam poso menika mengke menggantikan berpuasa di hari-hari yang lain. Sanes fidyah. Dados sanes fidyah tapi digantikan berpuasa di bulan setelah Ramadan di hari-hari tertentu, bebas. Yang penting untuk mengganti puasa yang ditinggalkan selama berapa hari. Kalau yang ditinggalkan misalkan 7 hari, mangke kedahipun nggih gantos poso 7 dina. Wonten dinten di luar bulan Ramadan, boten pareng fidyah nika. Nah Bapak Ibu, saudara sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah, lajeng Allah inggih menjelasaken ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Ada hari-hari tertentu barang siapa di antara kalian yang sakit atau dalam perjalanan dados sakit utawi musafir fa iddatum min ayyamin ukhar, hendaklah menggantikan puasa yakni min ayamin ukhar di hari-hari lain. Nggih menika di luar bulan Ramadan. Menika setunggal yang ingkang sakit. Sakit menawi poso nika berat. Menawi poso malah sakite luweh nemen. Kedahipun boten poso ananging gantos dengan cara mengkodok nggih menika ganteni poso menika ingkang sampun dipun tinggalni. Nggih niku. Sakite 3 dina, ganti posone ya 3 dina. Semanten ugi tiyang ingkang musafir. Musafir menika napa, Pak? Bu? Tiyang ingkang melakukan perjalanan jauh yang ini dirasa berat. Tapi perjalanan pun memang perjalanan ya untuk mencari ridha Allah. Misalkan silaturahim ya atau tadzabur alam lan sak sanes-sanesipun menawi pribadinipun tiyang kala wau ternyata boten kiyat nggih mila boten poso boten napa-napa ananging gantos utawi qada. Menawi kiyat nggih monggo poso nggih mboten napa-napa. Dados yang ingkang musafir wa man syaa'a falyusum wa man syaa'a falyuftir. Menyesuaikan dengan kondisi. Para ulama menika biasanipun batesi sami kalih berkaitan dengan salat. Musafir diizinkan untuk qashar nggih antawisipun nggih 8 kilo perjalanan. Niki saking Surabaya nika sampun saged kita untuk mengqashar ya atau tidak berpuasa. Tetapi kalau dalam kondisi kita itu kuat, ya monggo poso nggih mboten napa-napa. Dados litakhyir itu pilihan. Ingkang saged nilai panjenengan. Wah, aku ketok iki kuat, aku tak poso ae wis. Ya, niku. Lek menawi mboten kiyat nika mboten pareng poso. Nate wonten sahabat Nabi nika wonten hadis Bukhari nika Rasulullah bersama para sahabat menika nate nggih menika melakukan suatu perjalanan. Di tengah perjalanan ada sahabat yang kehausan ya. Akhirnya sampai lemes lajeng ditandu. Lajeng Rasulullah ngertos. Didukani kalih Rasulullah. Kamu itu sudah bermaksiat kepada Allah. Wong wis gak kuat, lemes kayak ngono kuwi malah lara kok panggah ngengkel poso. Malah didukani kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ingkang ngertos menika panjenengan ukurane. Lek para ulama menika sekitar 83 kilometer menika sampun saged menika pendapat dari para ulama. Nah Bapak Ibu, saudara-saudara ingkang kawula hormati, ingkang sakit musafir menika boten pareng fidyah ananging kedah
menika kodok menggantikan puasa di lain hari yang ditinggalkan. Nggih. Lajeng kados pundi tiyang ingkang ibu ingkang hamil. Ibu ingkang hamil utawi menyusui khawatir mbok menawi mangke ganggu kandunganipun. Utawi tiyang ingkang menyusui menika, ibu-ibu ingkang menyusui khawatir nika mudarat dumateng napa bayinipun. Nah, ingkang kala wau nggih, ibu ingkang hamil, ibu ingkang menyusui menika dipun parengaken boten poso ananging cukup ganti fidyah. Mboten kodok. Nah, lek Imam Syafi'i menika mangke saged dipirsani di Al-Um. Lek Imam Syafi'i menika ya kodok, ya fidyah. Tapi ditarjih, keputusan tarjih didasarkan hadis-hadis yang begitu banyak ya. Ternyata napa? Ternyata ibu yang hamil, ibu yang menyusui berdasarkan hadis-hadis yang meyakinkan cukup menggantikan dengan fidyah. Ukurannya pinten Bu? 6 on, kurang lebih 6 on. Utawi saged ugi paring makanan dumateng tiyang ingkang miskin. Catatan fakir miskin sejumlah hari ingkang dipun tinggalaken pas poso menika. Misalkan 30 bulan. Saged niku beras 6 on ya ditambahi lauk lah. Ditambahi lauk napa apa diparingi endhog. Mengke kersane saged dipun masak. Lek menawi Ibnu Abbas menika wonten tafsir Ibnu Katsir nggih. Ibnu Abbas di usia tua menika nggih sami. Karena tergolong yutikunahu. Sudah tua berat untuk berpuasa, akhirnya tidak berpuasa. Tapi Ibnu Abbas mengundang 30 orang yang miskin dijamu, diparingi ma'em. Menika langkung ringkes praktis. Jane enak ringkes praktis wis diundangne jamaah sing kriteria masuk miskin, diundangne mengke diparingi. Lek posone 30 ditinggalne ya dilebihi malah luwih apik. Nah, nika Pak Bu nggih. Bapak Ibu saudara saya ingkang tansah dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kita sik wonten pinten Pak Ahmad? Jam 11 kirang 5 menit. Nah, pun mau perjanjian karena 1 jam nggih, manut nggih. Keutamaannya napa? Keutamaannya orang yang berpuasa Ramadan ini atau puasa secara umum, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapa wong kang poso Ramadan kanthi iman, ngarep-ngarep pahala saking Allah Subhanahu wa taala, nggih. Allah badhe ngampuni dosa-dosane ingkang berlalu. Nah, wonten hadis sok nggih wonten. Sapa wonge kang poso sehari berpuasa fisabilillah, tujuane mung Allah golek ridhone Allah, pahalanya apa? Dijauhkan dari neraka 70 tahun perjalanan. 70 tahun perjalanan ya waduh nggih. Nika didohne saka neraka. Mila nika wonten malih ingkang dahsyat malih nika wonten hadis sahih nika dipun sebataken nggih menika amalan anak Adam itu dilipat gandakan oleh Allah ila shaum kecuali puasa. Ya, al-shaum li wa anna ajzibi. Poso kuwi nggonku kanggo aku bakal bales ya, membalas pahala tak terhingga. Semau Allah ingin memberikan ganjaran berlipat-lipat ganda. Ini ingkang poso menika mboten dipun tentokake ganjarane. Lek menawi amalan-amalan lintu biasanipun sampun dipun jelasaken. Contoh,
menawi panjenengan melaksanakan sholat maktubah, sholat wajib teng masjid, pahalane pinten Bu? Pak? Pahalane 17 derajat atau 25 derajat. Jelas menika. Tiang ingkang melaksanakan sholat isyraq diikuti dengan sholat subuh dan berjamaah, jelas pahalanya. Pahalanya sama dengan dia mendapatkan pahala haji dan pahala umrah. Terus malih, jelas niku. Barang siapa yang datang ke masjid, ya tentunya dalam rangka untuk melaksanakan ibadah, ya, termasuk sholat 5 waktu. Di dalam hadis Muslim, a'adallahu lahu baitan fil jannah, mongko disediakne panggonan ana ing surga, dinggekne omah nek surga. Jane lek panjenengan nika lek teng masjid jamaah aktif, ganjarane pun kathah. Tapi kadangkala lek panjenengan teng medsos menika kadangkala wonten dulur kita ingkang berpendapat menawi ibu-ibu pasti ya di omah ae. Pasti di omah. Alasannya khawatir kalau fitnah. Tapi agak anehnya ketika ibu-ibu ke masjid dikatakan fitnah, kalau kerja tidak dikatakan fitnah. Kalau pergi ke pasar tidak dikatakan fitnah. Lucu sekali. Padahal hadis-hadis mangke panjenengan buka teng Suara Muhammadiyah, kupas tuntas 7 hadis bahwa sholat perempuan di masjid itu adalah lebih utama berdasarkan hadis sahih. 18 dalil dari Al-Quran dan Sunnah, ibu-ibu melaksanakan sholat di masjid lebih utama apabila memenuhi persyaratan. 1, aman. Aman, ora enek sing ganggu. Lek jaman rumiyin ya enek sing ganggu. Napa malih didampingi kalih bapake wis aman. Pak Ahmad dampingi ibuke teng masjid pun aman niku. Ingkang angka kalih nggih menika menutup aurat. Niki jelas menawi menutup aurat sudah jelas. Lajeng boten pareng damel wangi-wangian ingkang menyengat. Nah, misalkan jamaah di depan, ibu-ibu ingkang teng wingking nggih, damel napa nggih? Damel wangi-wangian menika kebanteren. Akhirnya ingkang ngajeng nika pun tembus. Oh, iki si fulan. Nah, iki ketoke iki aroma napa nggih? Wangiannya ini kok tercium sampai sini. Nah, nika mboten pareng. Ya sekedar aja lah. Sekedar. Lajeng wonten panggenanipun piyambak, ibu di belakang, bapak di depan. Kalau itu terpenuhi, insya Allah tidak ada yang namanya ini masuk hal yang terlarang atau fitnah. Karena zaman dahulu ternyata di dalam kitab Bukhari, Muslim, dari istri-istri Nabi, riwayat Ibu Aisyah, ya, ternyata jamaah pada masa lalu istri Rasulullah itu bersama para sahabiah melaksanakan sholat di masjid dalam kitab Bukhari, kitab Muslim. Sampunipun nika salam, lajeng ibu-ibu rumiyin menika pun bubar. Bapak-bapak ngentosi zikir tuntas berdoa baru menyusul. Nika tradisi zaman dahulu. Sakniki didendeni. Ya, didendeni ibu-ibu gak usah nyang masjid engko mari fitnah. Terus akhirnya surga itu dikontrak kali bapak-bapak, ibu-ibu gak duwe peluang malih surga. Mboten sangaten. Niki lak jenengan ngacu di kajian-kajian ingkang mendetail, monggo dibuka niku. Bahkan di dalam kitab Tirmidzi, niku ada seorang ibu. Seorang ibu niku matur dumateng Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini musim hujan. Tanah-tanah itu sama becek. Bagaimana? Nanti kami ke masjid." Jawabnya apa nanti? Yo gak usah nyang masjid. Jawabnya apa?
apakah tidak ada jalan yang lain yang bisa ditempuh? Wong sakniki lho gampang. Jalan-jalan niku kan pun relatif bagus nggih. Aspalan, rada udan didik yang gawe payung. Nah, ini kan saged. Lah zaman Nabi menika menawi Jawa nika pun bletok. Masalahnya padang pasir. Benten kalih zaman menika. Sampun ngaten Pak Bu nggih. Kula kok mboten etis. Niki pun jam 11. Lek kula bahas malih niki pun tasik kathah niki. Tapi monggo dipun waos jenengan saged niki pesen teng Tokopedia. Nah, ini begitu 3 hari sampai niku sakniki menawi tumbas barang-barang niku pun ini radi gampang nggih. Kula lek setiap saat nggih pesen kitab-kitab niku lek pados kadang-kadang teng Surabaya mboten wonten pun langsung teng riku cepat, hargane mirah. Pun hargane nah, nggih melalui online. Kalau kita makaten Bapak Ibu ingkang saged kaula aturaken dhumateng panjenengan sami nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih anggen kula matur wonten panjenengan sedaya wonten klenta-klentunipun. Pak, Bu, biasanipun kula niki mboten saged Jawa niku saestu. Biasanipun kula bahasa Indonesia menawi ngaji nika di SMS kalian Pak Ahmad. Mangke Ustaz damel bahasa Jawa mawon nggih. Pun nggih. Niku wis sak iso-isone. Biasanipun kula niku bahasa Indonesia sering ngaji-ngaji kitab niku. Kula keliling mulai dari Keras, Grogol, Banyakan nggih daerah-daerah niku lan sak sanes-sanesipun nika kula mengaji terutama mensosialisasikan kitab tarjih. Supados napa warga perserikatan kok ngertos masalah tarjih kitabe dhewe. Menika dasare ing Quran dan hadis-hadis yang sahih. Makaten ingkang saged kawula sampaikan wonten kajian Ahad pagi nyuwun pangapunten ingkang kathah boten wonten klenta-klentunipun anggen kawula matur. Nasrullah wa fathul qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.